ana kidung rumaksa ing wengi teko hayu luput ing lara luput bilahi jem setan datang urun panahuhan penungkaan wangi mewah panggawe Allah gunane wong maling ato tang ono ngarah mring kami kula tutupan sirna nuwun kula nuwun Syekh Rahmat tentrem piyah rahayu awit peparingipun Gusti ingkang Maha Nasa ugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan kula Raden Sagung Dumadi Raja Niskala Satruni para pemunden sesepuh bin sepuh ati sepuh ingkang satu bupono ing pamawas lebdo ing tutur ingkang pantes kula bedani para agung populanipun Kanjeng Raden Arya Tumenggung Haji Dr. Anang Budi Utomo Adinagara MPD ingkang hormatan para tamu kakung lan putri sarta para kadang Udo Ordo Minulya muji syukur wonten karsanipun Zat kang mirah luas lan asih ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng sedaya titahipun sarta pangalih menika sedaya saged nyawiji ing papan menika kanthi bagas lan waras ing sambikala. Salam salam pojok wonten karsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantum-antum syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Bapak Ibu para tamu sedaya ingkang luhuring puji. Atur kawuningan awit berkahipun Gusti ingkang Maha Agung. Pamangkati Bapak Haji Anang Budi Utomo lan Ibu. Duk nalika semanten tanggal kang 11 Februari warsa 2016 sampun kasebadan ndhawuhaken putranipun Dr. Alfian Akbar Dwi Agustian dalasan Dr. Aurelia Fania Natasha Sofi putranipun Bapak Ibu Dr. Sofi Agung Priyanto MSI Net SPB Winas dalu menika temanten kekalih badhe dipun kanthi tumuju wonten ing dalemipun inggih wonten ing pendopo kautaman samangke sampun kawis tingal penganten sakloron kairing keluarga agengipun kepareng sampun rawuh tumuli penganten saribit badhe kaswanaken wonten karsanipun pamangkugati ugi lampahi upacara dalem menika Purwa Madya Kusana pikantuk paewaning Gusti Kang Agung lancar gangsal ing sabikala kawitan kan nyuwun wonten karsanipun Gusti ingkang murbengrat
Ndedonga miturut kapitadosan panjenengan lan kula suwang-suwang kula sumanggaken. Ing salajengipun katingal kirap penganten pinandegan dening cucuk lampah ingkang angasta sapu ugi kairing ingkang angasta dupa kembang taman lan sanesipun sampun yoga tumuli badhe mlebet wonten ing papanipun. Singgah singgah kala singgah pansuminggah durga kala sumingkir singa sirah singa suku singotan kasat mata enggak sing awul sing bau kabeh padha sumingkira ing talanging cala nidi aja nggodha hangrantana Tining urip dumadiku saka tenung hanang-haninging cipta Sonro ing tawang towang prajakku sinebut pura kancana bebeteng rajek idung panolak balak angiring yo angmurmati kirap obor ing dalu menika papating pendhapa kautaman papan ing ngayun kaprasa cucuk lampah kahanti dening paraga ingkang asta dupa
Kupusing duka kumelun ana ing ngawiyat. Nyuwun wonten ngarsanipun Hyang Mahanasa penganten kekalih anggenipun emak-emak sageta manggih rahayu dados keluarga ingkang migunani Urip ke. kalian turing Diparani. urip kuwi urip urip ana ing kalpatan duwe gunane tumrap pribadi piyambak migunani tumrap keluarga agenipun Wibowo tumrap tangga tekalih Wibowo tumrap nusa bangsa lan agaminipun ingkang rinasep kanggih agami suci agami Islam. Sampun dumugi wonten ing papan pinggir penganten sarimbit kepareng nyaturaken sembah panabekti dhateng Rama Monggo Mas. Tapi kene pun. atau kaumiyang sak daunipun besar wonten padang sinten kemawon boten namung Mas Alfian kedah tansah bekti langsung marang tiyang sepuhipun bekti sungkem marang kadang warga bekti sungkem marang guru bekti marang para kiai lan tampilipun bekti dhateng sinten kemawon pantes dinentena sinaosa kanthi prasaja Mas Alfian lan garwanipun para sampun menawi ngaturaken setunggal subrawuh katur wonten ing ngarsanipun Dr. Sofia Agung Priyanto lan Ibu Dr. Tri Kartika Kyai MSI Med SPA ngaturaken subrawuh wonten ing pendopo kautaman menika dalemipun papanipun Mas Alfian sekalian wijang sak sampuripun emah-emah pendopo kautaman pendopo papanipun wonten ing lajeng wonten ing sakmingipun pendopo utilitasé wonten dalem ageng ingkang mangke badhe dipun ginakaken temanten kekalih lomban wonten ing Pabrayan Agung datang supaya papunten wonten ngarsanipun sedaya para tamu. Dan ini nembe sekali boten wonten ing papan. Apabila dipangiring sedaya kula suwun ndherekaken lampahing Mas Dr. Alfian Aksar di Agustian yang garwanipun Mbak Dr. Aurelia Natasha. Monggo. Kira obor ketika rupana nika ilo-ilo kino pindah papan pasalian sampun pindah krungu pramila menika wonten ingkang ngasta kasur wonten ingkang ngasta kursi wonten ingkang ngasta maneka wani buku pawon wonten piring gelas garpu sendok jangkepipun tiyang emah-emah saperangan kasta nek jatosipun kathah sampun dipelebetaken wonten ing dalemipun bapa anang menika bisa malih ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuhipun sedaya para tamu pelaturi lenggah kanthi sketsa badhe kalajengaken lampahing tata-tata ingkang karantam dening keluarga miwah para Anawung Krida.